kang tansah tunggu dhateng panca sila kinarya ambarane budi luhur. Sagunging para alim ulama, para santri dalasan para kiai. Lho niki kang rinten pantareng rawuh tansah lelangjaran tuntunan suci. Ing sampun dilebeng wonten ing kitab suci wahyu ing ilahi. Nuli andika ingkang petilo luhur budi. Sagunging para tamu kakung saha putri ingkang gatinantu ing suka kasugi malikipun dhumateng kadhatan kasuwaca tunggel pangandika dhumateng handika sedaya ingkang petilo katembir sedaya lan sabda impalakonipun sadharaos. Inggih arep kawula mugi dipunisi saking panjenenganipun Bapa Poniman sekali dhumateng saiki. Mongko jejering pambyawara wonten sabetik bagian ingkang tetelo kedhasing prasaja dalu punika. Wonten ing rakiri kanggan punika ratri kalres malmidul kae. Kanggo pambyawara amur mani menggah lekas kasing sedya. Kuwi gatos sing perlu bagian prasaja punika ratri. Nuli karo conto kaliyan puntaraning bangsa ingkang limambaran agunging panca sila Gusmondo. Nuli panjenengan liwat kotang sasesarengan kanthi manunggil atentaraos. Tansah manung kumujo drata liwat punjaken puji syukur. Nuli panjenengan kula kepaksun tinan kembang manunggal kanthi ngawontenaken silaturahim mangkat jabing sedaya. Bareng berkah pangestu dhumateng panjenenganipun Bapa Poniman sekalian Ibu saiki. Ingkang rikalanggan punika radi. Dhumateng tetepi dharmaning merdha miwa suta margi sini. Mugi sami kapipun lumadya wasananing sedya saged kasembadan kang tulus lulus sarjo niswara tebih saking pagodhaning pangya bumi lan langit anggan jalawan niksa mring manungsa sagung langgeng purpur bumi sesa maha suci kagatan kang tulus-tulus harjo nesoro tata sing rahina gumanti nating gana katon remuwang sinewus patok nujuari tumbak cemengan lugunipun dinten setuwagi. Kanthi panjenenganipun Bapa Poniman sekali nuwun pangapunten lagu-lagu dhumateng wonten kasangipun Bapa Ibu Poniman sekali itu ingkang sampun anggadhahi manasawa campur sari ringkes semutir ingkang wijil saking dukuh jati malang ingkang dipun pangasani Rama Mas Setya Budi ingkang kasuwun hadir ngaken. Oh, buatan burung Susi Maharani yang mijil saking cepet klaten bersinar ingkang pungkasan itu ingkang tanse timur kenyes-kenyes sanjang itu pak pak sinten pak mur ingkang mijil saking telatah bagi suku Harjo Makmur. Senengnya Mbak Tiwi Lalia Protes Tumatang
tasih makane sarengan kali sound system saita sound dekorasi sampur sari ringkes semut ireng. Saking pengaruh di jalan, langgang mawon. Panjuli pun dengan para pemuda ini kau sing alus-alus rupiah dia Pak Didi, dia Pak Didi surat dia wonder. Nek kula mboten mboten kampe tetep. Nek kula karane mudeng, lek cerita mun aku mudeng, lek jenenge asil aku mudeng. Nggih. Monggo Pak Dik. Sapa menek? Monggo. Pak. Sapa menek? Jadi, buat dia yang matul, betul-betul pekel. Masuk. Jadi, satu lima lagu ini jam.